Ciloko, ciloko. Durma gati gewan. Mungsu Anoman, mungsu Anoman. Apa, Wan? Nah, ya wis kene biyen. Anoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndek kanca mengijin. Elok e, elok. Kowe karo bojomu e gilane kepati-pati. Kang arep lunga digetak terus mengkeret ning kamar. Nggih, Mas. Ndekno kok perang. Pun kula nggawa bendu bareng, Mas. Nggawa bendu. Bendu lho tutuke blus blus blus. Anoman iku kedepe ora. Bendu iki kaya ora landepnya lho. Heeh. Sing kedua nggawa gelaji. Pusaka kok gelaji Kiai Senso. Ah iya. Kula glajake silai mung-mung mboten napa-napa. Edan. Nilai tukang bangunan cetok lagi nggo ngelabel kula saut. Kula tutuke Anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kula kentekan akal. Gak apa-apa. Sandal. Sandal kula tapuke Anoman melingis wae ora. Deweke nesu ngantem cangkem kula sak kayang-kayange bles. Kula nganti bengok slo watu. Le meneng jejeli sikil cangkem kula. Mak srep ngonten wuduh. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban, Mas. Terus ban niku lho dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banter-banter duwe nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono. Dene kula boten atur ringa dhateng jengandika Kanjeng Hyang. Ora popo. Putu ora dadi ngopo. Ing wigati tumuli paringa dawuh iki bakal ngrembug perkara apa. Mbok menawa ora ketang sithik atur impune Hyang Ngetal Kandha mengko bisa dadi cecolok obor penggaling Putu Prabu Ngastina. Matur sembah sewu nunun tanpa pepindhan. Mugi adatusna ing kawuringan. Wonten ing madyaning pasewakan mriku krana kula ngempalaken sangganing para sepuh namung badhe kula ajab supados ngrembak dhateng sasmita ingkang sampun kula tampi Hyang Sabto hari ingkang kepengker kula nampi sasmitaning Jawata bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan mapan wonten ing ereng-ereng ing Kutha Runggu wonten ing ereng-ereng ing Gunung Kutha Runggu wontene kanugrahan menika kula wau miturut sasmita ingkang kula tampi nggih menika ing winastan Wahyu Makutha Rama. Anyarengi sasmita ingkang kula tampi kabar sumebar bilih wonten ing sak erenging Arga Kutha Runggu wonten pandhita Mangasrama anyar katon ingkang namipun Begawan Kesawa Sidi. Yang ngemuti nembe sawetawis Kesawa Sidi menika mapan wonten ing Arga Kutha Runggu nanging kathah para kawula para sentana para nayaka ing samya kerut larut samya suwita dhateng ngersanipun Sang Kesawa Sidi. Lelampahan iki mekaten menika kula wau andadosaken gugup raosing manah kula kuwatos salebeting manahipun ingkang wayah pun Duryudana menawi kawula negari Ngastina sami telas sami sowan wonten ing pertapan Kutha Runggu ateges kula menika satunggiling nalindra ingkang boten gadhahi para kawula. Mila wonten yating manah ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana anggen kula nglembaken para sepuh namung badhe kula ajab merembak perkawis kawontenanipun Kesawa Sidi menika sayang tos badhe ngancam dhateng kanalindranipun Duryudana badhe kula jodhak saking ereng Arga Kutha Runggu nanging menawi Kesawa Sidi menika badhe antum kanugrahan Putu mrap negari Ngastina kula ikhlas kula lila Kesawa Sidi mapan wonten ing Arga Kutha Runggu Kanjeng Hyang Hyang Begawan Bisma ing Ngetal Kandha. Om Mestu Nama Sidam sekarang bawono langgeng Kurupati wonten dawuh. Sepisan kowe tak kandhani ya. Wataking Brahmana kuwi ora nate gawe sengsaraning wong liya. Wataking Brahmana kuwi
tanduk aris ulat manis ing cipto demen tetulung aduh penggawe citro ngalah tanang gunggung diri gawe senenging lian kuwi pambeganing para pendito. Dadi upamana pendito ingin neka ning sewijining praja kuwi ora niat bakal anjungking kawibawaning ratu nanging malah bakal nentremke marang kawula negara mau merga tumraping pinandito ingkang prapta ning negara ing kinarya mangasrama mesti duwe petungan yen to negara mau kurang ayem, kurang tentrem lan kurang jenjem. Inggih. Mula yen to putu Prabu ngarani anane Kesawa Sidya ning ngarga kutha Runggu kumono bakal angancam marang kalaindraning putu Prabu kuwi luput, kuwi kleru nggih. Wis to. Nadyan pun yang ngetal kondo durung nanti tepung kelawan Kesawa Sidhi nanging gandeng aku lan Kesawa Sidhi kuwi tunggal podo brahmanane podo-podo penditane ora-orane entuk Kesawa Sidhi bakal gawe rengko negara Ngastina ora-orane entuk Kesawa Sidhi bakal gawe bencana tumraping negara Ngastina nanging malah bakal nentremke para kawula sak negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Hyang. Iya. Menawi kula mekaten mroping sampun dados dawuhipun Kanjeng Hyang. Menika kula badhe anggega sarta kula badhe andhahar pangandhalipun paduka Kanjeng Hyang ing ngangka loro sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine kurang komplit. Dheripun kirang komplit kados pundi? Putra Prabu Ngastina pikantuk kanugrahan utawa pikantuk sasmita bakal tumuruning kanugrahan ingkang winastan Makutha Rama. Mongko kowe ora bisa gathuk-gathukake kelawan kanugrahaning dewa. Kowe ora iso gathuk-gathuke marang sasmitaning dewa. Anyarengi kanugrahan utawa sasmitaning dewa ingkang mbok tampa, ing kono ana pendhita ingkang ngagelar ya kuwi Begawan Kesawa Sidhi kang mapan ana ing ngarga Kutha Runggu. Kula kok malah petunganmu malah marang Kesawa Sidhi ingkang bakal ngancam negara Ngastina. Lah apa ora mbok gathukake antaraning Makutha Rama mau kelawan Kesawa Sidhi? Mongko kowe tak kandhani sejatine jumenenge Sang Kesawa Sidhi ning ngarga Kutha Runggu mau sayekti mung bakal paring katentreman tumraping negara Ngastina sabab ya Kesawa Sidhi kuwi ingkang ngasta kang winastan pepakem Makutha Rama. Pepakem Makutha Rama, ya Kanjeng Hyang malah priksa. Aku wis matur to putu, yen to Kesawa Sidhi karo Brisma kuwi nadyan durung tau tepung nanging padha-padha brahmanane. Tur tumrap Putu Prabu Ngastina kelawan Bisma kuwi beda. Yen Putu Prabu Ngastina kuwi nalindra duwe kewajiban ngasta bawat peperintahan negara Ngastina. Kewajibanmu akeh, kewajibanmu tumpuk matimbun-timbun. Mula ora tau prihatin, ora tau tapa brata, ora tau meleng marang batinmu nampa marang sasmitaning dewa. Nanging yen Bisma kuwi pendak dina nglakoni tapa brata, saben dina aku nglakoni prihatin. Selagine aku mlaku wae tak anggo prihatin mergo jiwaku pendhita. Mula ora aneh yen to sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine Bisma wis nyumurupi. Inggih. Lajeng sesambetanipun sasmita menika kaliyan ingkang wayah pun Duryudana. Wong kang sinasmitan yen to jagat iki bakal ana kanugrahan tegese wong mau sing dipilih karo sing gawe urip supaya nggayuh sasmita mau utawa wahyu mau. Mekaten, ya. Dadi yen to Putu Prabu Ngastina kuwi entuk sasmitaning para dewa, yen to jagat iki bakal ana tumuruning kanugrahan, teges Putu Prabu Ngastina kuwi ingkang tunuding dening panguwasaning para dewa, pinilih dening panguwasaning para Bathara, kudu nggayuh wahyu Makutha Rama. Jagat dewa Bathara. Paman, wonten dawuh nggih. Nata namung sepele kawontenanipun Duryudana kedah nggayuh wahyu Makutha Rama. Miturut Paman Haryo Ploso Cendara Kados Bundi jernyatanipun selaminipun gesang kulo dereng nate nggayuh kanugrahan selainipun gesang kulo dereng nate kedunungan kanugrahan terus carane wong gayuh wahyu menika kados bundi? Lah menika kulo nggih mboten ngertos sabab sakjek jumlek kulo gesang wonten ing Madyapada menika kulo nuwun sewu kulo ugi dereng nate kedunungan kanugrahan namun nuwun sewu lungguh. Mergi menapa ingkang kula aturaken menika tumrap kula miturut pemanggih kula menika benten kan pemanggihipun Kanjeng Hyang Begawan Bisma inggih Sang Tapa Begawan Dewa Brata. Pawon Haryo kada pemanggih menapa? Nuwun sewu.
menawi panjenengan menika dipun sasmitani gayuh wahyu menika kula nuwun sewu terus sing digayuh menika menapa kula badhe nyuwun mriksa sing digayuh paduka anak prabu menika menapa derajat pangkat usri negem bondo dunya ora kurang tiyang gesang wonten ing alam padang menika nek wis kagungan derajat pangkat wis duweni bondo dunya menika tumrap kula sampun mujudaken wahyu mulya mulyaning wahyu inggih sinten tiyangipun boten ngertos kan paduka anak prabu Ngastina ratu sugih brewu mblegedhu monggo Ngastina menika negari ingkang piyar piyambak wonten ing sak donya menika tegesipun tiyang sak jagat menika sampun priksa bilih paduka menika nalindra ing Ngastina ingkang sampun hanjayeng bawana sak menika kula nyuwun priksa lajeng ginanipun menapa panjenengan ketayalan mlebu ngalas nyemplung segara mapan wonten ing lepen mlebu guwa mung butuh golek wahyu terus ingkang dipun upadi menapa jernyatanipun kamulyaning wong urip ana ing alam donya menika tumrap kula nek derajat pangkat wis kecekel bondo donya wis rinegem menika tumrap kula sampun sah mboten usah ketayalan gayuh kanugrahan contonipun kathah Pandhawa menika wong salwangsa pikantuk wahyu uripe ya ora kaya Kurawa mulya Kurawa mbangane Pandhawa menika ateges sampun dipun sebataken nek wahyu menika janjanipun boten gadahi daya menapa-menapa ingkang pitados inggih monggo sing ora percaya tumrap kula ya ora apa-apa kuse sengguni kula wonten dawuh penemban kok kowe duwe penemu kaya mengkono mau coba aku tak takon yen pancen wahyu kuwi ora ana pigunane tumraping wong urip ana ing alam padang coba jlentrehno sak tenane wahyu kuwi apa wahyu menika kanugrahan kanugrahan kuwi apa coba aku tak takon kanugrahan menika wahyu wahyu kuwi apa wahyu menika kanugrahan kula nuwun sewu kula sampun matur tumrapipun ingkang pitados inggih monggo tumrapipun ingkang boten pitados inggih kedah dipun paringi kalodhangan lah saiki aku tak takon karo kowe percaya ora karo wahyu menawi kula mboten sebab tumrap kula wahyu menika ya kamulyan wahyu menika ya urip sing seneng wahyu menika kedudungan derajat pangkat nggo ngapa golek wahyu kena kekuatan ning batin batin kok dinehi kekuatan batin menika sampun kiyat piyambak-piyambak wiwit lahir plethek saking guwa garbaning kanjeng ibu menika tiyang gesang wonten ing alam padang menika sampun dipun paringi kekiyatanipun batin piyambak-piyambak ngene ya Suman kowe tak kandhani supaya aja nganti kleru dalanmu nggonmu jlentrehake babakan kanugrahan sing jeneng kekuatan batin mau sayekti dienggo nyurung marang kuncaraning asma Putu Prabu Ngastina yen to Putu Prabu Ngastina kuwi kedurungan derajat pangkat kedurungan bondo donya ingkang akeh nang yen to ora nate kedurungan wahyu tegese uripe kurang katrima lho nuwun sewu sing ngarani uripe ora katrima menika sami-sami titah nek cara kula ora percaya sing ngarani uripe ora katrima menika luwun sewu nek ming padha-padha menungsa wae kula mestani menika namung kakehan gunem tanpa guna wong katrima uripe kuwi yen to kedunungan wahyu sabab kuwi tak kandhani ngene supaya kowe ngerti ya sengguni inggih wahyu kuwi wigati tumraping wong urip sebab wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang diparingake marang titahe yen titah mau wis bisa nglakoni kewajibaning urip kanthi tuntas tegese ngene rungokno kupingmu inggih upama Duryudana kuwi dadi ratu sing becik dadi ratu sing apik tuwuh iso mangreh para kawula negarane tentrem negarane ayem banjur pinaringan kanugrahan kuwi tegese Duryudana le dadi ratu kuwi entuk kanugrahaning saka sing gawe urip yen aku dadi pendhita sing apik dadi pendhita sing becik tumuli aku entuk kanugrahan kuwi tegese kuwi kanugrahaning sing gawe jagat marang kabrahmananku lah nek upama kowe dadi patih sing apik dadi patih sing becik isa nata parang para kawula wekasan Gusti priksa yen entuk kewajibane kang mbok sangkul mau pranyata mbok lakoni kanthi apik lan kanthi becik tumuli pinaringan kanugrahan dening panguwasaning Gusti kuwi sinebut kanugrahan wontene kanugrahan mau apa to sababe kok ana jenenge mergo kanugrahan mau tumrap sing gawe jagat mujudake sewijining bebungah ngene sengguni upama kanugrahan mau winastan kanugrahan wahyu kanalindran tegese yen to Duryudana kuwi ngrasuk wahyu ratu
tedhak turune sesuk bakal dadi ratu. Nganti tekan turune Duryudana sesuk mesti bakal dadi ratu kabeh. Yen entuk wahyuning kabrahmanan, tegese turune wong mau bakal dadi brahmana. Yen to entuk wahyuning patih, tegese turune wong mau bakal dadi patih. Saiki Makutha Rama. Kowe ngerti ora tegese Makutha Rama? Nggih. Kakang Durna. Nah. Sampeyan mriksa Makutha Rama menika menapa? Jejer kula menika sami kalian Begawan Bisma. Begawan Bisma pendhita kula ya pendhita. Mila kula ya sejatine wis entuk sasmita babagan wahyu Makutha Rama ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu. Nah, sampeyan mang jlentreke. Kula ndak dipepet rembug kalau Kanjeng Yang Bisma sampeyan mang jlentreke wahyu Makutha Rama menika menapa? Makutha menika agemanipun piyantun kakung utawi agemanipun Nalindra. Nggih. Rama menika bapak. Dados Makutha Rama menika wahyu ingkang wujudipun blangkon. Utawi pecis. Kowe iki takon kok takon pendhita bodho. Makutha Rama kok rumangsane wujude blangkon iki nggo abrak apa? Lho, sanes penemban dudu Durna. Malah kula nyuwun pirsa, Makutha Rama menika menapa? Lah, nek pancen durung ngerti tak jarwani. Makutha kuwi pancen agemaning ratu Rama. Kuwi asmaning Sang Marteng jagat ya kuwi Prabu Rama Wijaya. Kurupati pepakem Makutha Rama kuwi mujudake pepakem, pepakeming Prabu Rama Wijaya ing nalika semana bisa ngratoni Triloka, tegese telung jagat diratoni dening Prabu Rama Wijaya. Pepakem Makutha Rama kuwi nalika Sang Prabu Rama Wijaya jlentrehake ngelmune Makutha Rama marang adine ya kuwi Raden Barata duk nalika didhek paringi dawuh supaya nyuli dadi ratu ning Ayudya. Mula sapa kang wong dadi Nalindra, sapa sing dadi satriya, sapa sing dadi pangembating praja, sapa ingkang dadi pengareping para kawula yen tanggane mranata kabeh nggunakake pepakem Makutha Rama sayekti bakal lulus raharja nir ing sambikala. Kuwi pepakem sing wigati lho Duryudana. Aja musak kepenakmu dhewe. Yen pancen putu Prabu ora kersa ngupaya ya monggo aku ming tutur-tutur supaya sira putu Prabu kuwi antuka dalan sing becik. Nanging wadene putu Prabu ora kersa ngupaya menyang Dunung ing Makutha Rama, dah aku ya ora arep meksa supaya putu Prabu ngupaya Makutha Rama sebab kabeh mau gumantung ana nglambe atining putu Prabu Ngastina perkara nggone duwe krentek gayuh lan ora gumantung marang putu Prabu Ngastina. Paman wonten dawuh miturut Paman Haryo basa jenar kados pundi menawi cara kula nggengger tinimbang paduka menika mapan wonten ing wana mapan wonten ing saklebeting lepen ingkang ageng lakoni tapa brata namung badhe gayuh wahyu Makutha Rama langkung prayogi lenggah wonten negari mranata para kawula menawi ngantos negari Ngastina menika dipun tilar dening paduka anak Prabu ngibaratipun para kawula menika kados dene sapu ingkang langsuhipun pating selebar mboten kanten-kantenan. Menapa paduka badhe mentala nyumurupi mobah musik ing kawula ingkang mboten tinata krana tinilar nalindranipun ngupaya wujuding kanugrahan. Nuwun sewu. Panjenengan kedah saged damel pemareming para kawula mboten kok nggayuh dhateng pemareming pribadi menika tumrap kula mboten prayogi. Mila menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan sampun ngantos paduka menika lengser saking dampar. Sak mangke monggo dipun lenggah ingkang kanthi sekeca babakan Makutha Rama menika sampun ngantos dipun penggali. Oh Duryudana, wonten dawuh, Ger. Kados pundi wae perban? Kula namung kantun nderek mangkipun para sepuh. Menawi kula kedah bidal, kula badhe bidal. Nanging menawi kula mboten bidal, kula nggih mboten badhe jengkar saking negari Ngastina. Kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas alas dadi wana. Nuwun sewu Ger. Sejatosipun menawi mitulung bapa ing Sukalima dipun penggalih wigatos menika ugi wigatos nanging menawi dipun penggalih mboten wigatos menika gumantung dhateng panah Prabu Ngastina. Leres ngendianipun Adipati Harya Sengkuni menika gumantung dhateng pangwaos paduka menawi paduka badhe tedhak ngupaya kanugrahan monggo kula dherekaken nanging menawi paduka kepareng lenggah wonten negari Ngastina menika ugi langkung prayogi. Oh Duryudana, wonten dawuh napa kula kedah nglampahi tapa brata kedah nglampahi prihatos
lajeng pinten dinten anggen kula nglampahi prihatos. Oh, nuwun mangapunten, Ger. Panci menika syaratipun tiyang gayuh kanugrahan. Mergi kanugrahan menika saged manjing angganipun titah. Momong dateng titah menika kala wau, sarana nindhiki dateng gesangipun titah ing badhe kapanjingan kanugrahan. Suci lahir batosipun menapa mboten? Tumuntun rai paduka rembak babakan prihatos. Tapa brata menika jatosipun mboten kok nyenyuwun dateng panguwasaning dat supados pikantuk kanugrahan. Nanging menurut hitunganipun Bapak ing Soka 5, tiyang lampahi tapa brata menika jatosipun sesuci diri. Sesuci diri ngicalaken dedosan ingkang sampun dinampahan duk nalika gesang ingkang sampun kepengker. Supados sak mangke penggalih paduka wangsul kados dene bayi ingkang lahir saking guwa garbaning ibu saged suci lahir batosipun. Mergi manah ingkang suci menika saged kapanjengan kanugrahan. Tur wahyu menika badhe lebda utawi badhe betah mapan wonten ngaranipun titah ingkang suci lahir batosipun. Nggih. Dinten-dinten kula kudu nglakai lakoni topo. Sekedhekipun yang nglampahi topo menika kapan dosa dalu kapan dosa dinten, Ger? 40 dina 40 bengi. Nonton. Rencange. Lho, mboten nonton. Kedah mboten wonten rencangipun jer menika panjenengan kedah nyaketaken dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Ngagengaken asmanipun Gusti Yang Karya Jagat kani nyebat asmanipun wangsal-wangsal menika dados sarana anggen paduka badhe pinilih dening panguwasaning dat kamurweng dat. Mapanipun wonten pundi? Gumantung dhateng lenging cipta panjenengan. Menawi panjenengan kersa wonten ing wana, inggih wonten majaning wana menika. Menawi kersa wonten salebeting lepen inggih mapan wonten telenging lepen menika kala wau. Namung ingkang wigatos sampun caket kalian keramaian. Kedah sepo, sepi, sepen mergo kedah ning penggalih paduka anak Prabu Ngestina. Inggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih nggih, sami-sami, sami-sami. Anu. Paman Arya, wonten dawuh. Ngantos bingung wangen kula badhe netepaken. Monggo nggih, sampun ngantos bingung. Panjenengan menika nalindra nggadahi pangaos wetah tumraping negari Ngestina. Saged ngendikaken iya menapa ora. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Menika tumrap kula langkung prayogi anggen paduka badhe nemtokaken tindak paduka salajengipun. Nggih. Matur sembah nuwun. Nah itu telu mekaten, Hyang. Putu Prabu ana dawuh apa? Dinten samangke kula nyuwun pamunten. Boten ateges kula menika badhe nyelaki pangandika paduka Kanjeng Hyang. Lan kula boten kepengin samangke paduka Kanjeng Hyang getun keduwung. Nyuwun pamunten sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula boten badhe gagas perkara Wahyu Makutarama. Wahyu badhe dawah wonten ing jagat inggih sumangga. Badhe dipun tampi teneng sinten kemawon iki sumangga tumrap kula kula ngleresaken badaripun Paman Harya Sengkuni kamulyan derajat pangkat sampun regem kula butuh menapa malih urip kula wis kepenak urip kula wis robyan-robyan mubra-mubru kekeceh brana picis kula wis ora kekurangan gunane apa kula kudu gayuh wayu kula tetep ajeng lenggah teng negara Ngestina wahyu tiba ning jagat ya sak karmu ora kula ya ora bakal ngerteni bab wahyu menika kula wau kagat risang kapirangu rinangkul kinembet kembet sang retnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu gering ya si tukang ana sing tias ing dadi putu Prabu ora budal marang Kutha Runggu. Kula sampun matur. Kula mboten badhe bidal wonten ing ngarga Kutha Runggu. Yen ngono sira ora melu-melu marang sasmitaning jawating wis mbok tampa. Perkawis sasmita menika kula anggep menika wonten inggih prayogi. Upami kula anggep mboten wonten menika kisah sah kemawon. Kula nyuwun pamunten kula mboten badhe ngrekasake awak kula dhewe. Kula wis kepenak urip wonten negara Ngestina gunane apa kula donga rekoso mapan wonten telenging alas manjing telenging guwa mung bakal tapa brata
monggo durung karuan sing digayu wahyu menika makna menapa mboten menika tumrap kula mboten wonten kegiatanipun ya wis yen meren pancen kaya mengkono aku ya wis ora arep tutur-tutur sing akeh-akeh tur dasare akeh-akeh tembunge bisma ngibarate sakran jangkoplak metu talinganmu kiwa mlebu talinganmu kiwa metu talinganmu tengen sithik wae ora mbok agem yen ngono pancen sira putu prabuku suwijining nalindra ing wegah nampa warah nampik pitutur becik yen pancen putu prabu wis nampa sasmitaning dewa wujuding wayu makutarama wae ora gelem mudidaya ngupaya tumurning kanugrahan yen to pancen kaya mengkono putu gandeng rembuku ana ing kene wis ora dianggep rembuke bisma ning negara Ngastina kene ngibarate kaya wong ngecomang gleming andar-andar ngendukur sithik wae ora ana ing diagem dening putu prabu Ngastina terus gunane apa aku mapan suwe-suwe ning kene aku nyuwun pamit ya putu Kanjeng Yang Rama mboten langkung mlayu gilenggah sawetawis wonten negari Ngastina wis cukup cukup wong tuwa kuwi momong ati wong tua kaya aku ki momong ati nek aku mapan ning semene ing papan monggo atiku seneng aku bakal betah ning kono nah yen to aku mapan ana ing negaraku dhewe aku mapan ana ing bumi wutahku dhewe nanging jebul rasaku wis ora kepenak atiku wis ora jenak pikirku wis ora tentrem uripku wis ora ayem ana ing kene nek tak dawa-dawa nggonku mapan ana negara Ngastina mesti bakal nyupetake umure Begawan Bisma aku nyuwun pamit yen sira ora kepengin gayuh kanugrahan monggo ora apa-apa ning yen ana apa-apa tumraping negara Ngastina kaya aja sambat karo wong tuwa kowe dhewe pun Kanjeng Hyang Mesgul penggalihipun kagul kogelan kundur tanpa tali wolu wonten ing pertapan ngetal kondo inggih kula niku ya gumun wong ora entuk undangan kok teka menika inggih monggo Sang Begawan Bisma menika mboten pikantuk timbalan paduka anak prabu kok ya rawuh enten ing Dadulaya kula menika menawi wonten Sang Mahaporsi Wara Bisma menika anggenipun rembagan menika mboten los utawi mboten sekeca mergi kudu nganggo nuwun sewu dipun tata rembakipun mangke ndak nyinggol penggalipun Sang Begawan Bisma. Oh menapa malih kula? Kula menika sami-sami pendhita, kula menika sami-sami brahmana. Nek nganti cengkah rembug karo Sang Mahaporsi Wara Bisma, kula menika Blaka Suta Dipati, kula ajrih, kula wedi. Inggih, Kakang Dulo. Mula kula kudu ngati-ati. Inggih. Lah sampeyan wae ya iso njlentrehke bab wong tapa kanthi bener lan apik. Ya mengarang mawon. Oh ngoten nggih. Mboten kok
saestu saking ngelmunipun Begawan Durna menika babar pisan boten. Lajeng miturut pitanganipun Kakang Durna, kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika menapa sae gayuh kanugrahan menapa boten utawi lenggah mawon wonten negari Ngastina. Sampun, Ger, lenggah mawon wonten negari Ngastina. Mergi tumrap kula estunipun menawi paduka dangu kaliyan kula, kula menika nadyan pendhita kula menika ora percaya karo wujuding wahyu. Durna boten pitados, boten. Wit biyen tekan saiki kula menika boten percaya karo wahyu. Merga wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Pengaran-aran tegese sing percaya ya iso ngarani, ning sing ora percaya ya entuk-entuk mawon. Mboten wonten hukumipun. Wong ora percaya karo wahyu menika mboten wonten hukumipun. Ning nuwun sewu Kakang. Sing jeneng pendhita nika kabeh percaya karo wahyu. Ya ben, ning kula ora percaya. Dasar sampeyan kok ora percaya sebabe napa kula tak takon. Sani kula tak takon karo sampeyan, wahyu niku rupane napa? Kula tak takon karo sampeyan, wahyu menika bentuke kaya ngapa, wernane apa? Apa ijo, apa kuning, apa abang? Sepriki niku dereng wonten sing ngertos, wahyu menika rupane apa? Apa lanang, apa wedok, apa ijo, apa abang, apa kuning? Tegesipun wahyu menika namung pengaran-aran. Wahyu menika namung disebut sagedipun sebat, ning ora iso diduduhke wujude kaya ngapa. Mula percaya ya apik, ora ya ora apa-apa. Oh, ngoten nggih. Ning nuwun sewu ana pirangane piyayi saka Karang Pradesan sing tau tate weruh wahyu. Dek kapan? Nuwun sewu nek ana wong milih minangka dadi kami itu aning desa utawa lurah mesti do tugur lek-lekan teng pinggir pinggir sawah do goleki cloroting wahyu mongke tiba teng pundi. Nek tiba teng omahe calon lurah niku nggih niku sing dadi lurah tegesipun wahyu menika iso ditonton. Nah niku wong kurang gawean. Niku dudu wahyu, niku lintang alian. Oh, celorat-celorot. Celorat-celorot ya wong golek kodhok. Oh. Mboten ajeng niku celorat-celorot kok wujude wahyu. Ning nyatane wonten sing ngerti. Kabeh wae iso ngerti, Dik Mate. Nek pas musim musim nggih apa? Pendhita kok anu, nek pas wanci ketiga, nggih. Niku sampean ora usah dadak ngenteni pilihan lurah, manglekar teng lapangan. Makanya jam siji bengi niku celorat-celorot teng dhuwur niku akeh banget. Niku jenenge lintang alian. Dadi ora usah percaya karo wujuding kanugrahan. Tumrap kula ora bakal percaya. Leres sampeyan, kanugrahan menika ya kamukten, sugih, duwe derajat pangkat. Lho, menika sak mujudaken satu giling wahyu. Wahyu ingkang winastan wahyu kamulyan, kamulyaning urip. Ngedep dhuwit akeh. Derajat pangkat sumanding. Lho, jejer bojo ayu. Wah, ora bakal kekurangan anak-anak do. Apa-apa keturutan. Lho niku wahyu, wahyu ning kamulyan ora usah dadak makutha rama apa, ya nek ukurane pas. Makutha rama mungkin nek ukurane ora pas, silahe ukuran 58 kok makutha rama ukuran 57 niku ya ora iso mlebu. Nggih, nggih. Ngoten Kakang Durna. Leres-leres, Gan. Nggih, nah ngaten panjenengan cocok kalih kula. Cocok, cocok. Mboten sah tindak teng pundi-pundi, lenggah teng negara Ngastina, perkara makutha rama ora usah digayuh. Sing baku wong niku suka-suka parisuka Andrawina rupian-rupian dahareca nyanding garwa terus nyetel tip ngrungokke uyam-uyam apa uyam-uyam uyan-uyan kok uyam uyan-uyan lho napa mboten gleleng wis karo ngitung dit sapa sing liwat duncali klitik dikenekke sirahe. Mungkin rak nesu. Nggih, Kakang Dunun, nggih. Menawi cara kula sampun ngantos panjenengan ketayangan gayuh kanugrahan. Kula nuwun sewu. Cekap lenggah kemawon langkung prayogi tumrap kula menika sampun mujudaken satunggiling perkawis ingkang sak mangke sampun paripurna rimbak wonten ing madyaning datla ya menika nggih anak Prabu Ngastina. Capeng Karna mawi nges-winges katon lir landheping trisula muga margata lir kabaran ang hong Kakang Prabu Karna kawono pangestaken dawuh wonten menapa dene paduka majengaken paduka ngabian loro yayi estunipun wonten ing salebeting dadel ya menika kala wau kula angen nam-nam dhateng manahipun ing ngoro kopi ambak ingkang Eyang Madmorsi Warabismu sampun ketayalan rawuh wonten negari Ngastina. Kuwi gatosipun namung badhe ngemutaken paduka Yai Prabu supados anggayuh tumuruning wahyu makutha rama ing mapan wonten ing arga kutha Runggu.
dewa dene paduka Yai Prabu Puguh mboten kepareng tedhak wonten ing arga kutha Rungku samangke ngaten kemawon. Supados damel lega penggalipun Kanjeng Eyang Mahatmarsya Hara Bisma, tuwin menawi kasembadan saged pinardawa kamulyanipun Yai Prabu Ngastina. Ngemuti bilih kula menika senopati, bilih kula menika nayaka negari Ngastina. Mila menawi Nalendra menika gadahi panjangka, sak saged-saged kula saged ngaturaken menapa ing dipun jangka dening Nalendra menika kala wau. Tegesipun kados pundi? Yai Lenggah Prayogi kula ing ngembidhal wonten ing arga kutha Rungku. Menawi leres kendhalipun Samat Masya Allah Rama Bisma bilih Kesawa Sidi menika ing badhe dados lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama. Kula ing badhe ngadhep kalan pun Kesawa Sidi. Badhe kula tembung kanthi aris Makutha Rama menika mangke badhe kula boyong kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Gaga Prabu Karna ing awangga. Dewa Bathara. Kula Prabu sampun marambah makaping-kaping kangen paduka sampun saged damel obor manahipun ingkang Rayi Ngastina. Kula ngaturaken panuwun tanpa kepindhan. Menapa ing sampun paduka ngendikaken menika menapa kandhas dumugi ing batos. Menawi ngantos elak manah kula sampun ngantos kula sak mangke pinardha anggenipun suwita ngersa paduka Yai Prabu Ngastina. Bareng paduka sak mangke kula nyuwun pamit. Menapa mboten langkung prayogi Kembulandra Wina wonten negari Ngastina langkung rumiyin. Bab Kembulandra Wina pinanggih wingking ing langkung prayogi. Kula namung badhe kepengin enggal pinanggih kalampun Kesawa Sidi saha gumana musik wonten ing angen-angen kula. Kula ngaturaken Makutha Rama dhateng paduka Yai Prabu Ngastina. Matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Kasekecakna ingkang prayogi lenggah madaning dampar kula nyuwun pamit Yayi. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kakang Prabu Karna ing awangga mugi-mugi lepta ing karya. Yayi kula nyuwun pamit. Inggih Kakang Prabu Karna ing awangga. Supaya angodol tindaing Kakang Prabu Karna ing awangga prapting ereng-ereng ing arga kutha Rungku. Nok-nok ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal wasilan. Bawana. Wonten dawuh nggih. Sampun ngantos nigaken dhateng pun kadang-kadang kula Kurawa. Menawi wonten akalipun Kesawa Sidi kula semanggahaken. Nah yen ana kale Kesawa Sidi mangke kajengipun rampungi dening para Sata Kurawa. Oh nggih, inggih ngestaken dawuh. Yen mampet madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit Karta Marmo wonten timbalan ing ngadhawu budhalana kang padha sepo jenenge ingsun kundur kedhatul kawula nuwun para madal pasilan yen tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Karta Marmo kawula nuwun estaken dawuh kok ora bu semban kula. Oh wis paripurna sabdaning sangata sigra kundur ngedaton nalika semanten katinon saking mandra kaya gumebyar busananing Sri Narayana wau.
Narpati Dugomono. Lah kok jebul nganti kewetu ucape Narpati Basukarno mongko tanpa ndak penggalih. Tumuli aku ngeswangesaning Nyai Prabu Duryudana maju nggonku ngabyantara. Nyorohake marang kesaguaning Narpati Basukarno kudu iso mboyong pepakem Makutha Rama ya. Wis dadi ucaping Narpati Basukarno nganti tak silaki bakal tedal kaprawiranku tedal kasatrianku luwe-luwe bakal asor kalendraning nata ing Awangga Begawan Kesawa Sidi. Aja kaget aku ing sowan ana ing Kutha Runggu nanjake babakan pepakem Makutha Rama Kesawa Sidi. Thank you.
Wirata kang nyarwang sin pindha kembang miring winaroto winangun pecabaan winangun wujuding pertapan papan mangasramaning satunggiling brahmana sinteneng kelenggah madaning lengkaing gunung kutha runggu menika ta winastan pertapaning kutha runggu wonten satunggiling brahmana anyar katon ing mangasrama madaning pertapaning kutha runggu peparap sang kesawa sidi Tandito kelihan kabur kanginan datang dadah datang pernah pangandene kasih mengangal muli nangkung masis mas kita ngesti milo datang nomo mokal nadya nembi sahabat awis ande depok madhaning pertapan kutha runggu parandene kata sanggaring poro cantrik pangli jejagan indung-indung ulu guntung ingin samyo mangar somo Nedya ngisep ngelmuning sang wiku debya. Bisa juga nedeng lenggah madaning pecrabakan. Nadya naglar sanggaring para santri panyandene. Datang wonten ingkang cinaket pilenggahing sang topo kejawi amung. Siswa kinasih nenggih pandhita ing Kendali Sada ya ing Kundalini. Begawan Anoman ya sang mayang para ya Rama Ndayamati. Riwos nyomangar somor saning sang biku debyo dadya gurawan ninggali sang kisawa sidi belum segera mecah swasana madyaning pertapaning kutha runggu amedhar sabdo sang kisawa sidi dadya kumanguri jeling pangandika ingkang dereng kababaring lisan Terima kasih.
sajating raja Tawuryanus sunyaruri ati pelar silastuti Sarjono elu kalulun kala tida tidang tandaning tumati handaya ngret dening karoban rupeto Tunomo sidam sekaring bawono langgeng anoman ndadekake kejut penggalihku apa to sababe kabeh jagat iki wis padha mangerteni yen to pandhita ing Kendari Sodo iku sira Resi Anoman ya Mayangkara nanging ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi sira suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Mongko aku kuwi pendhita gunung. Sira ing ngengus warek marang ilmu babakan kabrahmanan teko dadak suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Senggono maradyake matura, apa to ingkang mbok upaya, apa ingkang mbok upadi? Dene sira suwita marang pandhita Begawan Kesawa Sidi ning arga kutha Runggu kene Mayangkara. Iya, penemban. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah waduna. Menapa to sababipun dene kula cecikru wonten ngarsa paduka Sang Maha Yogi? Krana wonten bab ingkang saknyatanipun badhe kula tambuhaken dhateng paduka Sang Penemban. Anoman wonten timbalan. Yekti aku kuwi pandhita ingkang kutung ing nalar cingkrang ing samubarang. Nanging sabab apa sira darbi kapitayan lamun apa ingkang sira tambuhake sayekti aku bakal ngawuningani mulih mapunten inggil lan andhaping ilmu pandhita menika mboten dipun pestani wonten pundi papan cumondhok ing Sang Wiku Dibya nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging nyatanipun semanten kathahipun para cantrik para manguyu jejanggan ingkang samya suwita dhateng paduka Sang Maha Muni. Mila mboten aneh menawi tumuli ingkang abdipun Anoman nderek ciklu wonten ing pertapan Kutha Runggu mriki Pemban. Yen to pancen kaya mengkono marata gage, apa ingkang bakal sira tambuhake kelawan pun bapa? Yen bisa bakal ndak wangsuli nanging yen isa sing jeneng elmu ning menungsa kuwi winates, ora ana menungsa ingkang sampurna.
Senggono Lili Nyun sewu Premban ingem badhe kula tambuhaken menika namung babakan gesang kula Premban lho uripmu ingkang kepiye ngemutono bilih kula menika sampun gesang wiwit jaman Rama Yana ngantos singgo sepriki sampun manjing wonten ing jaman Mahabharata tekesipun sampun kepengertebih lelampan Rama Yana sampun mangabad-abad laminipun kula menika umuripun sampun boten sagedipun wilang kula menika sampun boten sagedipun mestani pinten umuripun anoman nanging nggo sepriki kula tasih kaparingan yuswa panjang Premban kula sampun kewawoken nyawang dhateng kawontenanipun jagat kula sampun kewaregen nyumurupi dhateng mubah musikipun titah wonten ing Janaluka. Mila ingkang kula ajab pinten pantraning dalu mboten sanes kejawi namung benjang menapa kula menika sowan wonten ngersanipun Gusti Akarya jagat Premban. Menawi paduka mangertos wancinipun, wancinipun menapa? Lajeng dintenipun menapa? Taun pinten kepareng hamba baro ingkang sejati Premban? Hong mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan. Yakti apa kang mbok takokake mau aku rabar bakal wani wangsulan liripun kados pundi ya senajan aku mangerteni nanging sayekti ora babar ora bakal kababar kawursita ana ing lisan krana yen to aku wani nuduhake tekan besok kapan uripmu sayekti ya padha karo aku ngembari marang panguwasaning Gusti sabapati uriping menungso kuwi diasta dening panguwasaning Gusti Yang Karya jagat luwe-luwe ing atase kowe kuwi wujuding titah kaparingan yuswa panjang teko dadak gresula sarta goleki besok kapan mangsa kala patimu yen ngono ateges kowe ora ngaturake panuwun marang panguwasaning Gusti dene Gusti paring yuswa panjang kelawan Anoman ngerti yo ing nandhang lara wae padha golek tamba supaya iso pinardawa uripe ing padha nandhang kacintrakan wae golek usada supaya iso pinardawa uripe nanging sabab apa dene sira ingkang kaparingan yuswa panjang teko malah gresula kepengin ngerti besok kapan patimu yen ngono padha karo sira ora ngaturake panuwun marang ngersaning Gusti dene kaparingan yuswa ingkang nganti mangabad-abad senggono ngerti yo titah ingkang yuswa panjang mau pancen wong kang pinarcaya dening sing agawe urip wondene wong kang duweni umur ingkang cendhak mau sayekti tinresnanan dening sing gawe jagat mula gandeng sing gawe urip mau isih percaya marang sira Anoman supaya netepi kewajiban ana ing jagat raya aja pisan-pisan sira wani gresah gresula luwe-luwe takon besok kapan mangsa kala patimu ana ing jagat iki sayekti kang kaya mengkono cetha lamun sira ora percaya marang panguwasaning dat kamurweng dat ngerti yo Anoman wong urip kuwi wong dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa sayekti wong urip mono tanpa pawitan urip ora njaluk urip ora utang urip ora nembung mung sak derma urip dening keparing ya kuwi sing gawe jagat mula lakonana uripmu kanthi tuwajuh lakonana uripmu kanthi ati ingkang seneng lan ikhlas sarta sabar tegese ngene kowe dadi urip ana ing alam padang dadi wong sengsara ya mbok lakoni kanthi seneng dadi wong seneng mbok lakoni kanthi bungah dadi wong sugih kowe ya nampa dadi wong melarat kowe ya ikhlas kuwi tegese wong kang iso nyandang lawan uripe nanging lamun kita ora bisa nyandang lawan uripmu sayekti dina-dina kang ana amung gresah gresula contone wong kang kekurangan tumule ora kaparingan brana picis kelawan kang gawe jagat pendak dina amung gresah gresula malah ana ingkang uswani nyep ngandhakake yen to sing gawe urip lali yen to duwe titah ingkang kekurangan mau kang kanthi kaya mengkono sayekti bakal jugar kewajibane bakal ora bisa netepi kewajiban kanthi tuntas mula senggono kabeh ingkang mbok lakoni mau lakonana kanthi becik lakonana kanthi apik aturna panuwun marang ngersaning Gusti Yang Karya jagat dene kowe kaparingan yuswa panjang aja malah
kowe golek-golek srana sarta golek-golek wong kang bisa mbabarake besok kapan patimu kuwi ora prayoga jalaran pati urip mono diasta dening panguwasaning Dat Kamur Weng Dat dene ana wong kang bisa mbatang besok kapan pati uripmu ateges wong mau go ora percaya marang panguwasaning Gusti sarta waswani ngembari marang kekuataning sing gawe jagat mengkono Anoman munggo apa iki mbok takokake mau aku mung bisa paring wangsulan kaya mengkono senggono sikron teteng gayung akoso sira risang Ramandaya pati omong ana yaksa gung cangkra marane wel kata sini bung waduh penemban sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono sarang kula nampi timbalipun paduka penemban sayekti kadilumampah ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan manah kula malah kula ngaturaken panuwun dene sampun sisip ing tanduk anggen kula nambuhaken babakan gesangipun pun Anoman wis Anoman sesuk menawi ora usah dadak takon perkara besok kapan tekaning wahyaning mangsa kala entek ing tulising senggono ning jagat ingkang wigati lakonana kanthi merdika rasamu niki ngestaken dawuh senggono wonten timbalan dina iki bakal ana dayoh pertapan kutha Runggu nanging dayoh mau mung bakal ngobak-obak banyu bening katentremang pertapan ing kutha Runggu ladenana apa pekaremane dayoh mau turutana nanging aja pisan-pisan mbok wenehi kalodhangan bisa sapejagong lawan Kesawa Sidi sabab iki wancine wanci beduk aku bakal manembah marang ngersaning Gusti ing wanci beduk munggah ning sanggar pelanggatan aja kok jamak lumraing kitas wantah nadyan kutu kutu walang atoga aja nganti caket kelawan lenggahing Kesawa Sidi trawaja dawuh paduka penemban parengono kula madhal pasilan ngestu padha dawuh paduka samoho muni surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Bambang Senggono ayudha kepapak bawaknya bentar bawaknya bentar omong kepapaknya munggui ngaloko omong kartomanmu wonten dawuh kok ora bu lah kok malah aneh temen ngantas aku munggah ana ing gunung Kutha Runggu. Lagi tekan ereng-ereng ing gunung durung nyaketi pertapan Kutha Runggu lah kok iki ora pangling lho. Iki Kakang Anoman lho. Kula sinuwun.
pinabdi pun Anoman. Kulo ngaturaken bukti kulo kunjuk tak tampa. Pangestuku tampan ana kulo pun dinggo jimat paripih bayar ning kasandursan. Wonten menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing Argo Kutha Runggu. Ketingal nyaketi pertapan Kutha Runggu mbeta sanggane para kusata Kurawa rantak arantak lampahipun. Senggono wonten timbalan. Ngerti yo? Yen menata ing Awangga iki menapa dadi dutaning Yai Prabu Duryudana. Pengawak Ratu Ngastina lho iki. Ing wigati bakal ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Kuwi katosipun menapa dene paduka kemareng pinanggih kan sang Begawan Kesawa Sidi. Wong bakal nanjake kelawan Wawarta ingkang sampun wis kondang ning jagat yen to Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhak ing pepakem Makutarama. Mula kersaning Yai Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Makutarama sarana nata ing Awangga. Anoman, kene ana dalan. Aku tak ketemu karo Kesawa Sidi. Nyuwun pamunten. Wanter dawuhipun Sang Pinandita Begawan Kesawa Sidi bilih sinten kemawon dinten sakmangke mboten kenging caket kan lenggahipun Sang Kesawa Sidi. Krana sang wiku dibenedeng lampah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwedat. Anoman ingkang pinasaran supados mangsul lan utawi ngunduraken para tamu-tamu ingkang badhe pinanggih kalian sang wiku dibya. Kusik to. Paning Kesawa Sidi, kula menika cantrikipun Kesawa Sidi. Lho la dalah Anoman, Anoman. Kakang Senggono. Gajeke Kakang Anoman kuwi ora wis dadi pendhita ning Kendari Sada to. Wis dadi pendhita ning Kundalini. Lah kok dadi kowe ceciklo ning ngesaning Begawan Kesawa Sidi apa isih kurang ilmune Anoman? Apa isih kurang? Ya kuwi guna kasantikan. Guna kasantikan ing Kakang Mayangkara lah kok dadi malah suwita marang pendhita. Mongko durung genah. Ngelmune durung dadah, durung pernah. Nyuwun pamunten. Sampun dados anteping dekatipun Anoman, kula ngudi ngelmu menika mboten dipun ukur kaliyan kathahipun yuswa. Watun tasih saged kumrembyah asta astanipun ing ngadi saged jangkahaken suku, saged tumangkar pikir kula, kula badhe tetep gayuh kanugrahan, tuwin gayuh ngelmu. Nadyan wonten brahmana ing mapan wonten ing Parden paribasanipun tartemtu mboten kitang sekedhik gadhahi ilmu ingkang migunani tumraping Anoman. Mila kula tumuli suwita dhateng pandhita menika. Mila menawi Kanjeng Sri wonten ing Awangga bareng pinanggih kaliyan Sang Kesawa Sidi, nyuwun pangapunten sanes dinten kemawon. Kepiye? Sanes dinten kemawon. Lho kok sik to? Kowe nyawang aku katon apa? Panjenengan Gusti kula ing Awangga. Lah, mesthine kowe ngabekti karo Nalindra ing Awangga. Mesthinipun mekaten jer kula abdi panjenengan. Kowe seminggir. Lho, kowe seminggir. Mboten saged sinuwun. Lho. Kowe dadi palanging Narpati Ngawangga? Nyuwun pangapunten, mboten dadi sepalang namung kula dados utusanipun Begawan Kesawa Sidi. Kula sakakean gunem tanpa guna seminggir. Ayo seminggir. Yen ora gelem seminggir padha karo kowe wani karo Narpati Basukarno. Yen wani aja ndodhok ngadeg jejeg padha karo aku Senggono. Anoman Pratandha Seta. Cecak rawon kapimendo oh walah dalang kuku karepe dhewe manus maning jajaran lah kok dadi wani ngadeg bener karo Narpati Ngawangga. Nyuwun pamunten kula dipun dawuhi menawi mboten dipun dawuhi kula mboten badhe wantun kados mekaten. Yen ngono cetha kowe wani karo Narpati Ngawangga sing tak wedeni apamu Ratu Ngawangga Kartamarma wonten timbalan rangketen Senggono lho Ratu Seminggah Koko Prabu. Ayo, Senggono.
Thank you.
gilelek ngelemuk bajulit kulawa bilang-bilang rasaku kan bebangal kurawa ragilem bali sukaku torunggu babati gamanmu iya babati gamanmu apa jilap belata jilap belata ibang yang bojo-bojo lek liane to cepeleke lapopo ikilah dedul mogati dedengkote polo kulawa ayo turun mogati ar ngopo jebol jajamu dibano on belok edan Ejan munyuk cek apa ini ya? Ya cek gak apa-apa babam kedepi ora penyak yuk gak kaman ini gini bejo sirahmu tibano manjat sebelah sirah wah wah Ejan ayo golek sing landep oke gelaji sirahmu tibano Awas kowe, bocah. Edan gak tedas. Cucuk cecok. Ayo tibano. Usah kok aneh-aneh. Ya ben sak kecekele gile-gile bangunan e. Dial kowe. Sebelo kowe. Edan. Ayo. Wis entek golek liyane. Tapuk sandal re tibano. Sandane Surah apa? Ada ban? Ono ban. Aku balesen. Aku cek bilang gue balak dengan jauh kalah kalau gue. Aku pengelan parti. Pengelan parti dulu mau ganti. Nek kali kalah kalau gue aku hilang gue balak dengan ono ban. Yo, gue apa aku sembakan? Mati. Uruh Parto Marmo ini piye mungsu Hanoman mboten biyen mboten saiki kok kula niku ora iso menang mungsu Hanoman. Arep Hanoman niku saya tuwi. Saya suwe kok saya tuwi. Saya suwe umure saya tambah. Ning nyatane saya digdaya. Ah iya. Wah. Ora ngomongake jaman nom biyen. Dadi gembong mangliawan. Saniki tuwa ya ora sudo kekuatane. Lho nyembangaken, Mas. Tangane atose ra jamak-jamak. Kethek kok ora sudo-sudo kekuatane. Kurawa niku nom-nom anggremune sore ra ndi kekuatan. Ha wis dientek-entekke esuk, Kak. Mula sore ya ra ndi kekuatan. Surtayu inggih, Mas. Kalah kawon, Mas. Wah, ngamuk munyuke mere-mere. Kuwi dibanting iwo, banting nengen. Wah, kula semanggaken, Mas. Kit biyen kurawa niku mboten ajeng menang kali. Anoman. Mang cobi dhewe mboten dados. Karta denda. Iya, Man. Arang-arang metu kok metu. Metu pisan mbayari larang. Wis semanggaen. Mungsamu sapa Hanoman sami mawon mungsu wis siji Hanoman kok. Dadak werna-werna ora. Cilaka, cilaka. Dirma gati nggih, Wan. Mungsu Hanoman, mungsu Hanoman. Apa, Wan? Lah ya wis kene biyen. Hanoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndi kanca mengijin. Elok nggih, elok. Kowe karo bojomu iki gilane kepati-pati. Kangge arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Wan. Dina kok perang pun lho nyung kulon gawa bendu barang kan gawa bendu bendu lho tutuknya blus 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 Hanoman itu kedepe ula bendu itu kaya ula landepnya lho Si kedua gawa gelaji
pusaka kok graji Kiai Senso. Ayo. Lho glajake silai mung mboten napa-napa. Edan. Milih tukang bangunan cetok lagi nggo nglabul kula saut. Kula tutukke anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kula kentekan nakal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kula tapukke anoman melingis wae ora. Deweke nesu ngantem cangkem kula sakayang-ayange bles. Kula nganti bengok slobat. Wah. Kle meneng jejeli sikil cangkem kula. Mak srep ngonten wuduh. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban man. Terus ban niku lho dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banter-banter. Duwe nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon man. Lha cuma enggak akan pun monggo dilahapi. Lho lah menang nek kali anoman. Sapa iki sing arep mungsuh anoman? Sapa Kurawa? Mbok wis rasah cit. Wah, mboten. Fanmu ora mangkat. Mboten dados apa, Man? Mboten dados sajap. Sajap. Sabab. Mungsuhe Anoman. Ana susu-susura merata, jaya merata. Imbang padha-padha. Nek omong ora nang jeron kotak kene mlethu kene. Siap. Mungsuhe Anoman. Munyo. Heeh. Edian. Sesing pun maju sinten mawon. Kartomarmo kalah. Surtayu kalah. Kartodendra kalah. Durmagati saiki mlebu UGD. Durmagati. Heeh. Cici. Citraksi. Tutu. Cici. Cilok. Tutu. Cici. Cinta. Tutu. Tatu niku lho cidera kan. Si tutur ngati cidera. Papa panu tu. Papa. Pasok. Wes. Papa. Pacar. Tutu. Papa sing nganti ndak minta pertolongan. Parah. Mlebu gedhi kok. Mungsuh Anoman, mongko Anoman ki gembong mangliawan. Tau tate dadi senopatine Prabu Rama Wijaya. Ayo, maju ora? Nenek nganti Citraksi ora maju niku wi. Wiron. Dudu. Wi. Wiyarti. Dudu. Omahe ana. Wi. Sesengi sen niku lho, Wirang. Wiwirang bebarang. Anoman. Kok aja girang-girang gemuyu. Wis iso ngundurke Kartomarmo Susurtayu karo Kartodendra. Iki ki Raden Harya Citraksi. Iya Raden Harya Cici. Citraksi. Tutu. Sopo? Cidra. Lho. Citraksi. Cici. Kok kelakon mama. Mati dragon cuk cangkeng cangkeng sirahmu legane ati kok. Citraksi dasar keporonya apa? Asu anu Anoman. Anoman. Kowe. Iya, dasar poronya to. Kowe iki kaya aja nggel leleng. Aja nggenggem mbembelo sisirammu. Iso ngalahke Kartomarmo Surtayu karo Kartodendra totok amuk kabeh do masuk rumah sakit.
Neng iki Senopati Ngestina Raden Arya Cidra. Cidraksi. Ora kon mama mati dening aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampuk pisan jengkelang Wanda. Ora sembuto alole omong. Ayo tak yo. Ladene ono anoman. Piye? Cicit. Kok ming sedelo. Ora kaya lemu sumsum sumbar. Didiantem pisan kok ngeletak cit. Cece cerewet. Lala kono memen kari omong kene iki sing tumandang ngrek. Ngrekoso wadah. Nggih, nggawa tumbak. Nggih. Nggawa tumbak. Oke. Kuku kula tak jupuk panah. Iya. Panah. Iya. Nah, ngono kuwi. Sit anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Keketiban papapainah. Panah. Oh iya, Lik. Keketiban papapanahku. Ora jeng. Jengket tutu. Tutu jengket. Lah apa? Ngretan iki lho, Man. Jengkelang. Jengkelang ku adamu. Titi tinju. Tinjo. Titinjo nganga kerat nyawamu. Wis gek diculke. Nen. Diculke. Engko nek mabur. Wah. Tak totok malah mutar. Mama mati dereng aku wae. Kok ora nantang panah-panahan ora aku kok piye? Sori Wan lak. Sesampean nang kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengle ora. Sak penake dhewe mundur. Ora sida mana? Rasa. Marugi ni. Wis kebacut tak tokke. Wis ora. Ditokke ya sing ngopo-ngopo kono. Kula niku nek ngetokke kudu entuk mangsa. Iya sesa tak goleki. Aja kuwatir. Dul. Nun. Maju ora le? Nun. Maju ora. Wong suwe. Anoman mang minggir lho trajange dhewe ya. Nyat.
ngatasi iki meng kewane kok digdayamu kliwat ukur lho man marejan. Kulawa 100 cacahe bubar maut ora karo-karuan memungso munyuk sak gegem gedene. Rasa kan bebangan. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati piye? Kowe apa aku sing tekaning pati canjak? Bondo nalak rante anggo golek kambil we. Wah, iki nanggere ngene iki. Ya ya ha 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 wis ra. Ha ha ha. Wah, gede kowe mbeker. Prindang-prinding. Wah, wanggere meringis terus cuer ngono kuwi. Wah, gitok kuwi iso mengkorep. Iya, iya. Iya, iya. Minggat, minggat. Aduh, teratapanan medeni tenan. Meringas-meringis gek siunge dawane ra jamak-jamak. Ngopo? Sopo? Aku wae. Aku piye? Hah? Wes esuk mau. Oh, ngono ta? Oh. Aku ya suwe-suwe ngerti basa kewan wis suwe. Waduh, untukku kedadek mit. Sik, untukku kedadek mit. Lino. Ah, ya tak doke sike, engko ndak daduk meneh. Yo. Wah. Oh, iya. Wah. Ah. Ah, iya. Woi. Iya, ayo iyong iyong. Yo, lo, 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 lo. Yo. Halo iyo. Piye dur? Ngaso. Ngaso, ngaso, perang niku ngangge ngaso barang. Perang kok terus-terusan ambyar. Wong nganggo ngaso, dengok-dengok. Kebet-kebet. Nyumet udut. Ayo. Bon, rampung le ngaso, maju meneh. Siap. Pak Dumbani le aja nganti kalah. Mboten ajeng kalah, mungsuh munyo kalah isin. Yo, yo. Ah, hai. Wah. Ah. Wet. Cengengesan. Ngeguyu to. Yo. Telateni wae. Wis wis ora kecekel. Kok ra ngirama iki. Sampeyan iku wong tuwa napa bocah?
Daya wong tuwa, wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe ta omongi ya dur, munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih inclaki inclik. Galo kae. Ki bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya. Terus, terus tuh. Terus, pokoknya kudu kue luwe cepet masih kecekel. Koko bako. Kowe iki ngapa? Anemane wis minggat kok begijikan. Kene tak suwuk. Mundak Kang Supan. Wes eling kula. Masule. Aja nganti dadi. Ayo, aja dolanan. Aku wegah Pangeran Pati dijak dolanan. Wingis-wingis katon ning randheping tisula ngom muka margata lir kabaranang oh paman Arya wonten jauh pripun kabar peperangan. Sampean kok ngendelke Kurawa to, Nggir, Nggir. Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Suraksekti kalintang jayaning perang inggih. Mangwes padake, Nggir, dipun tingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara, weh la jagat diwa Bathara. Jeng ngados pundi? Inggih, sak menika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan wis saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi kepalang sampeyan nggone bakal ketemu kali Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon, Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kiai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda. Menika pusaka kula, piandel kula. Piandel panjenengan menika rak kathah to. Mbok sampun ngantos awel. Dinten samangke dipun ginaken kemawon. Pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang. Mawi wilanganing driji saking kathahipun. Menawi namung ikhlasaken Kyai Kunto kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun. Anoman boten sagetan boten badhe kuwawa nadhai Kyai Kunto. Nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem aku Tarama dipun aturaken ingkang rayi ing Ngastina. Tumuntun panjenengan badhe kondang kawentar-wentar. Jagat menika sami ngondo dateng nalindring Awangga Adipati Basukarna. Karno mawinges-winges
katon lelandeping Trisula. Hong Paman Arya wonten dawuh. Nang ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan mboten sami giring-ringo. Anoman kenging Kyai Kunto sakesawa sidin tidak perlu. Anoman mati kesawa sidin tenganing mati pepakem aku dorong badhe dados gaduhanipun nata ngawangga menika langkung prayogi. Lha seminggah. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih. Sampun prateng witing prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal panutya yukura aking iko-iko kaeksi. Oh mas tu nomo sidam sekaring bawun langgeng lah kok dadi kaya ngono Narpati ngawongga nglepasake Kyai Kunto mongko bareng tak sawang playune Kyai Kunto ngener ning dadane Anoman lan uga ngener marang pertapan Kutha Runggu. Yen to nganti kateman Kyai Kunto tiba ning Kutha Runggu apa ora kobar pertapan ning Kutha Runggu. Sak pepundhenku Sang Begawan Kesawa Sidi, Narpati Basukarno. Kowe wong gampang dibombong karo Patih Sengguni. Nganti kowe nglepasake Kyai Kunto ingkang durung titiwak yane mangsa kala lan durung wancine. Ojo lakon dosa tak saut Kyai Kunto mbuh dadine kowe Narpati ngawongga. Jayanata imbang yen padha-padha senggono arep kowe kondang dadi senopati ning pang jaman Rama Wijaya kuwi wis lalu mangsane iki jaman saiki kowe ora bakal bisa aduh lho wah mati aku garwanto. Menapa nggih kok jelih-jelih bengok-bengok kados lare alit. Kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lampahanipun. Ngantos kula menika dhahar aturipun Maman Sengkuni kula kirang ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Nanging mugi dados nang ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggara digawa mlayu. Munggah wonten ing dirgantara Paman mati kula Paman kula kecalan pusaka. Kula ora iso urip kawan mati tenanku.
nyuwun sewu. Didamel sabar kemawon. Sing jeneng wong perang menika kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning pati menika sampun sandanganipun wong perang. Panjenengan sampun ngiklasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trampil. Pekasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Sak menika dipun beto dening Anoman. Antular sabar to, Nger, sabar. Terus Anoman ajeng ginapa pusaka niku arep nggo ngopo? Tur dheweke wis mandita, dheweke wis brahmana, wis ora kepengin gunakake pusaka. Pun sampeyan mboten sah bingung. Ngawangga tasih kathah pusaka. Ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto. Dipun leremaken manahipun. Dipun remaken penggalipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet samlika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepis wiringing arga kutha runggu rupyan-rupyan seneng-seneng suka-suka parisuka dharica ngunjuk ingkang seger mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk mangke lajeng radi oleng sekedhik ngaten. Penjenengan tertentu badhe supe lelampahan kecalan Kyai Kunto menika badhe supe. Sampun ngantos dipun penggalin yang lebet mangga. Kula dherekaken menika Kurawa kejawi romanti siaga wujudipun tumbak pedang kinarya peperangan ugi sampun romanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah. Mangga mboten sah digawe sedih. Wong urip kok sedih menika sing digoleki apa? Pancen wong gerang mencla-mencle ucape niku sampean. Niki wau kula ngetokke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean tangan lamun kula nglepaske Kyai Kunto. Sampean mau ngandake nek kula ngetokke Kyai Kunto iso dadi sranapatine Anoman lan leburing Kesawa Sidi kula ape kantuk wujuding pakem aku to Rama ning bareng sakniki Kyai Kunto ilang sampean ora nglipur atine Basukarno malah aku tok jak ropian-ropian seneng-seneng diajak ngombe diajak dahar mati nek bosok kuwi ya ngono kuwi sampean iku nun se wong tuwa ning kula pikir niki sampean iku bayi napane orang ngerti itu Narpati Basukarno itu lagi sedih mergo kelangan pusaka ini ajeng seneng-seneng masang seneng ini ajeng mangan enak ngombe seger mangan enak ngombe seger kurang butuh sampul karo sampean nyuwun sewu menjenengan ajeng tindak undi nggih ajeng tindak undi niku dudu perkara sampean arep nendi Narpati Basukarno niku dudu perkarane Pantai Sekuni dhewe-dhewe Kurawa dhewe Narpati Basukarno dhewe